wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala sampun paring dawuh, inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana dhuluman jahula. Ringkasipun dawuh Gusti Allah Subhanahu wa taala sampun ngaturaken amanatipun, perjanjianipun, pertanggungjawabanipun dateng langit bumi gunung. Sedayanipun kala wau mboten preksa bekta, mboten kersa nanggung, malah sedayanipun kala wau nyuwun welas dhateng ngersanipun Allah supados mboten dipun paringi amanat menika. Ujugipun dawuh dipun dawuhaken wa hamalahal insan, menungso kumolawani kumolo nekat sanggup bekto dateng amanatipun Gusti Allah. Saknaliko ing mriku menungso menika pikantuk titel saking ngersanipun Allah. Nopo titelipun kala wau? Innahu kana dhuluman jahula. Pancen menungso niku nopo akeh dholime, akeh bodoh, mboten ngerti ngertine. Wonten ing dawuh malih sakbadanipun kawula lan panjenengan kepaksa kumolawani kersa mbekta dhateng amanatipun Gusti Allah, dipun dawuhi kula lan panjenengan dening Gusti Allah, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Dipun perintahaken dening Gusti Allah supados kula lan panjenengan menika punapa kersa nyampeaken amanat dhateng sinten ingkang kagungan amanat. Menawi kewontenan menika angel dipun atasi, boten saged sami nampi napa malih dipun dawuhi kula kan panjenengan dening Gusti Allah, wa idza hakamtum bainan nas ayyahkumu bil adli, supados ngukumi ngelenggahaken kelayan pelenggahan ingkang adil. Ya. Kewontenan kados mekaten kala wau dipun jawab piyambak dening Gusti Allah napa, innallaha ni'imma ya'idzukum bih. Panci sak restosipun Gusti Allah menika napa, sak sae-saenipun angsalipun paring pitutur, paring petunjuk napa nggenahaken dhateng kula lan panjenengan. Nggih. Menawi sampun mekaten dos pundi dhaipun Gusti Allah, dipun elingno kula kalian panjenengan kalian Gusti Allah, innallaha kana sami'an basira. Jinapak-napakno kewontenan kula kali panjenengan niku napa dipun pirengaken, dipun pirsani dening Gusti Allah. Lah, menawi sampun mekaten dos pundi dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuhaken
kullukum ra'in. Kabeh kula kali sampean niku napa? Minangka uang sing ngangon. Ya. Niki lho kok nggunakno kata ngangon niki enten napa niki? Ya. Dianggep angon kula kali sampean niku kelayan Gusti Allah, kelayan Gusti Kanjeng Nabi. Ya. Niki enten napa niki? Nggih, mungkin kula onceki. Nggih, merga napa? Kula onceki niku teng mriki kula gathuk-gathukna kathah angon niku, dawuh angon. Merga teng hadis sahih alladzi rawahu al-Imam Muslim an Jabir radhiyallahu an Gusti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring dawuh, ma ba'asallahu nabiyan illa ra'al ghanam. Okay. Boten enten sing jenenge nabi niku nek sampai diutus dening Gusti Allah mesti prakteke dhisik niku liwat napa ujian angon wedhus. Niki enten napa niki? Mugi-mugi pinaringan manfaat. Pinaringan kebidak manah kulolan panjenengan diring Allah subhanahu wa ta'ala kelayan pikantuk ridhoni pun Gusti Allah. Lajeng dos pundi? Wa kullukum mas'ulun an ra'yati. Kabeh bakal ditakokno besok karo rakyate. Lho rakyat niku napa? Karo angon-angon. Angon-angone. Terusipun dawuh al-Imam ra'in, pemimpin iku ya angon, wa mas'ulun an ra'yati, bakal ditakokno karo apa sing diangon karo rakyat. Ben. Kula baleni malih. Kula pirsani wonten ing kitab At-Tafsirul Kabir lil Imam Fakhruddin Ar-Razi radhiyallahu an. Dawuhipun napa? Anna ruha da'watir rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa jauharata risalatih jam'ul insaniya ala da'watil haq. ونبذ الفرقة والاختلاف. Dawuhipun dos pundi? Ruh. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lan mutiaranipun intinipun keutusanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam niku namung napa? Ngempalaken, menyatukan kula kali panjenengan disatukan dateng pundi? Ala da'watil haqqi ila Allah, ngajak dateng kebenaran, dateng ngersanipun Allah. Lajeng enyang nomor kali napa? Buang. Nggih, ngicalaken napa-napa ingkang wontenipun kedadosan pertentangan, perpisahan, perkelompokan. Niki.
niki ingkang dipun dawuhaken dening Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim nggih ingkang dipun aturaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dareng ahlul kitab minangka kalimatus sawa kalimah ingkang jejeg ayo bali oh kita dayipun Gusti Allah omongno Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa bainana wa bainakum padha wae kon ambek aku ahlul kitab apa padha iku alla na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah niku asale tapi Muhammad niki dhaipun Kanjeng Nabi fa in tawallau mek pancen kono iku kon tuntun kaya ngono gak trima Muhammad ya wis ngomongo Muhammad dadekno saksi kabeh mau iku faqulu ishadu bi anna muslimun ke mboten repot kok sakjane niku nek gak gelem ya wis nggih napa mboten besok kon saksine niki napa kok ngeten wonten ing Al-Qur'anul Karim dalil dipun dawuhaken dening Gusti Allah napa syara'a lakum minad dini ma wasa bihi nuha walladzi auhayna ilaik وَمَا وَصَّيْنَا بِهِ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى أَنْ أَقِيمُوا الدِّينَ وَلَا تَتَفَرَّقُوا فِيهِ padha wae Muhammad sakjane iku sing tak wahyono nang awakmu sing tak wahyono menyang Nabiullah Ibrahim menyang panjenenganipun Nabi Musa Nabi Isa apa cuma loro tok Muhammad an aqimud dina wa la tatafarraqu fi sing jejeg sing lurus nyekel agama mek wis jejeg lurus aja pisah-pisah